Rawo Lemoso sis karil buning mas. Lemoso aku mau butek tadi. Iya toh mas selamatnya mas. Iya. Mungkin Oh, kurang diedit. Mungkin ini padahal baru perawatan kok ya. Neng endi Mas? Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, mangga.
seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing Suasanane penak. daerah Gunung Wijul ndak seperti ini, ning kono panas. Panas. Kapan-kapan aku rabi rene wae nah ya. Lah buntute siji kan Ya ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Panutanku Kanjeng Nabi kok. Hah? Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha kuwi panutane bregul kita kok. Aja ngono to. Iki ki bunga awake dhewe mergo sones kok semangat. Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki ngawur ya. Oh iya ya. Eka gau ya Bang ya. Dan nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih nggih Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas cuwing Bor. rene karo. Yo Mas iki. Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo yo dibagi kok. Oh iya telu pas ya. Ya iya. Allah. Gue sing ono anggrokane ben ya, Mas saya. Nggih. Ora apa diaturke lanjut. Cah prongkol. Urip ana kota gandhi kowe tak kokoke bapak-bapak yang nembe kemawon lenggah. Nggih. Dari mana saking pundi Bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lucu lenggahan nggih Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, sama pun tenggo enggak berkahipun, nggih. Iya. Enggak. Yuk. Hah? Biasa wae. Guyune iki. Le, namanya siapa kok Sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Urip ana kota gandhi kowe tak pokoke saisine
baru buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh ya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Tapi Lestario, Mas Atem kalian Mbak Setu. Aku mbok jare bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omo elek sapa kang nyono ben ngendokne omo sapa ya? Iya. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandek. Kaya. Ya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkaheni kandi ngomong tansah limpah panyuwunku sedya kula tansah langgeng
sangka Tugu Wilujeng rawuhipun. Nggih, ngatos-atos mbok menawi mengke diplurut ali-alinipun nggih Bu nggih. Ya, nggih ndelalah kok ali-aline iki ning tangan kiwa kabeh. Ya, kleru sing nyegati iki. Nggih Wilujeng lenggah dulur-dulur saking Tugu Pengkol Nggih. Jatiroto. Tugu Pengkol. Wah, akeh iki bedol desa ya nduk ya iki. Ning ya cantik-cantik kok Mas lebih. Iya iya. Bis dulur saking Tugu Pengkol sedaya pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Allahumma Amin. Waduh, gede sekali. Ya ketuane, ketuane. Awakmu ket mau awakmu kok genit to? Ketuane. Awakmu ket mau kok genit to? Ketuane. Apa sajake wis suwe? Ih, kancaku Facebookan. Namanya siapa namanya? Sikem. Sikem yang selalu dicintai. Yang selalu dinodai ya, nggih. Lirak-lirik. Mesa. Rombongan campur sari. Oh, kok seragamnya kayak campur sari kaya catering. Campur sari nggih. Goyang guyung. Sumangga Bapak Ibu kula warga ingkang saking Tugu Pengkol Jatiroto mugi satata lenggah kanthi mantu-mantikaning panggalih sinambing laras pangipun campur sari Saka. Aduh wong maneh nalikane sok pisan ketemu enek pengkol kae kawan-kawan angel dilaleke. Syuting mbake maneman. Kok ngiringan mung ketok kupinge tok ora. Berarti awake dhewe madhepe teng mriki. Madhep rene ya ya. Malah dipateni kok, Nduk. Action sik to, Mas? Ngene. Nah, Oh iya. aja lali. Wah, miras. Ayo. Lah aku ngene gak awakmu sing piye? Ngene dadi lak maca to. Ngene. Pun, Mbak. Ya, iya. HP-ne tulisane memori berkasih. Waduh. Kudu. Meri momen. Memori berkasih ya. Aku Campursari Saka CS ya, Dik. Kombang Sri. saking Bang Sri Purwantara Wonogiri, Apik tenan. Jawa Tengah ini.
Indonesia. Ambu-ambune iki sarep Urung adus. delok meneh dadi campur sari sing kondang kaloka payu laris berkah. Sesama dari Jatisrano boleh senggak ya? Nom-nom ya entuk lho senggak. Lah Tenang iya. bae. Engko wayahe dandut tenang wae. Saya tahu Tenang ya. aja Mas. Oke. Loh. Pacaan di sarwa asri jeroba
Batinku tansah umur eman Wasumayan amung kang mas paran Injih, sampun monggo Kang Mas. Ngambara ing ngawang hangat langut bebasan tanpa terapi narapase mekon mendung ngidari pari jagat Wulandara nglambara nggahi gunung katumbul mumbar kakasan satemaki nawa ngimpi katur besar ini menika katur Bapak Ibu orang bener orang sepuh ngantos panjenengan karyawan hiburan katur wonten ngarsa panjenengan sadaya sumangga Sripat sripit lempiane mraka simpit gandes luas ilakane hang lami Dek Sarini Mas Ade. ugi hanjrengi rawuhipun para tamu Bapak Ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken jebul rawuh ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan sumangga pun rahapi kanthi raos ingkang mendika saparinipun katur saking Hamogati sinambi hararas manipun saking kanca-kanca karyawan Spitek monggo Karyawan hiburan. matur sembah nuwun Dek Sarini.
Oke, hanya lagi kadang pramilati pramusaji atur segala samaripun katur panjenengan sate Bapak Ibu para tamu. Sumangga pun rahapi kanthi raos sing ngerti samaripun katur saking amugadi. Laras. Jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke nggih. Ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon waktu khusus. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le Lah masak. mirip tukang le masak saisa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor Ini modern. bluetooth. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratos nggih. Siap. Ora bakal atiku ke Siap, ada. Luar biasa sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.